bola bali. Ireng Manis ya duet ya. Tadi kan belum duet. Aku. Suantene saya lho jenengan Mas. Alah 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 alah. Tak simak terus ngon palaran. Weh, apike. Tak impor po piye ya. Kotak air keras tak gone. Anu dirondap mawon apa diracun pun pas. Kegantungan kunci apa? Ya, Ireng Manis. Monggo Mas, Ireng Manis. Neng omahku perlone mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manis Pak Lurah kita sih kerso cegah wungon Pak. Sembah nuwun Pak Lurah, luar biasa. Ramong sambutan terus kondur ya dari tadi benar-benar ikut gelek-gelekan. Siap. Terus pecinta kulo sampun 3 kali di sini. 3 kali nggih. Sudah 3 kali. Wah berarti niki nggih terus noni jenengan. Sing kepapat di DP saiki apa piye ben Oh sesuk? beres. Nggih nggih. Bersama jenengan. Kayak kalih kula nggih. Iya, ora apa-apa. Iki dicar. Hah? Hah? pokoknya asal nanggap suarga loko kok aku ora dijak rugi Rugi. Iya. Rugine aku sing rugi kamu ya iso rugi. Bener, dar. aku sing rugi ora bayaran sih Iya no. ora ada duit Serombongan iki Mbak, ki ora nek sing Ya. cocok karo Dik. bali bae Pak lah Aja lah. Bari lah. Niku mawon seragame Mas Dik pun ajeng kula obong. Aduh, kasihan aja lah dia. kok berarti ordenan esok lumayan kenang-kenangan Kenang-kenangan gunung mlocot. Monggo. mung jalaran pepisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresno ora bisa ilang marga kelingan ireng manis Halai. masuk Yen kelingan
lan ning omahku paralone mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane lulus tresnaku ora bisa ilang marga kelingan ireng manis. Makasih ya Mas, thank you sekali. Thank you so much. Thank you so much. ora usah kakek ngomong bahasa Inggris Wis ta. Dek. Kula pun nggih. Nggih, matur suwun. Alah. Ngene-ngene ngomah diputer meneh engko. Wis temenan, wis go gawe story lho. Rombonganku kuwe Nggih.